Pancen tengu dancuk. Manggon kok nang kene to yo. Golek nggon liyane ra iso to. Apa ki? Kopi iki ombenen nek gelem. Raimu. Nolip asine lho. Ki kon ngapa niki? Ndokmu wi lho, blonyo noli ben tengune modar. Blonyoli. Aku tuh ora masalah lho jam blonyoli. Lah kok lek ndokku tambah ireng piye? Alah, ancene ndokmu ireng kok. Alah, ireng apa ngambuk kokop ngono lho. Cangkemmu. Pokoknya ndokmu lek jek ning tengune, malam Jumat gak ning jatah. Ket jem. Ya urusane ki opo lho malam Jumat karo tengu ki? Aduh, lho kok Tengumu kena pindah nggon aku jancuk iki. lho kok daruan. Ngantek tengune ra bongko. Dikira oleh jatah tenan iki. Matariku, Pak. Lho, daruan. Kok perih heran. Pancen temu dancuk iki. Ya, Apa meneh ki? ndokmu bongen. Cangkemmu iki. Kok lek mateng piye? Mateng yo garek pakane kirek. Walah nono. Ndokmu lho garis situk kok yo dirubung tengu. Ora lho, Mas. Ndokmu kok garek situk iki ceritane piye? Ngawur e. Asine iki loro. Mong gede sisik. Apa iso? Alah ya gara genggek kae to. What? Lah kok gara-gara genggek, maksudmu piye ta iki? Aku mbiyen iki tukang genggek to, Jem. Arunge karo kowe iki lho. Dadi ceritane aku mbiyen genggek, Jem. Zaman biyen iki, alah paling kowe urung lahir lah, paling bapakmu isih pempesan paling. Rego genggek iki 5.000. Matariku, Pak. Nyang-nyangane kena 4.500. Aku wis jamu iki to. Genggek ra jamu rugi to. Kamu aku. Lah kene iki sik push up olahraga lho. Ngantek mau wengkis-wengkis keringet tekan silit-silit. Lah kok ditinggal didis. Lah kok iso ngletaki umo to? Prekene emosi to, tersinggung aku. Ya mbuh sangke terowongane sangke ombone, mbuh sangke gunaku cilik ya to. Tapi ceritane aku dendam. Mangkatlah aku nang Mak Erot gitu. Kersane ngalah, lah kok Mak Erot ki matane picek. Matariku, Pak. Urut aku nang kono kan. Yen manane gedhi ki lejen. Serasa guyu iki serius iki. Dadi durut karo Mak Erot sing matane picek ki mau. Rusut diurut. Cek. Lah kok sing dicekel iku kudu manuk lho, Jem. Lah kok sing diurut ki ndoke to. Matane picek mbuh sangke. Pikirku ya ngene, pikirku alah mungkin mulai pengurutane mungkin dari ndok. Tapi dhewe kan ndok ya. Wong diselentek lara ya to. Nah kok durut kok. Wah, iya, rasane cengkok tolong-tolong aku. Ya kuwi gara-gara aku. Yo aku ngantek gede sisih ngantek tekan saiki ya kuwi. Gara-gara Mak Erot hancur.